Ngene iki lho, Lur. Nek isuk gaweane mangan. Mangan karo sapa? Kae. Loh, kae koncone mangan, ngerti ra? Karo Minti. Mangan. Mangane karo Mintu. Ngerti ra? Jare sapa? Pret ngono. Iso akur karo mantu. Kowe sing ra iso akur karo mantu. Buktine aku akuri karo mantuku. Bismillahirrahmanirrahim. Sendok. Gak. Mantuku keluwen. Jaluk sego kuning. Sing tuku dheke. Sing mangan aku. Kurang enak piye? Betul. Enak. Rugi nek ora gendut ngene iki. Wingi ono sing ngomong. Alah empret jere. Paling anak sing nomor 1, mantu nomor 2, tidak ada yang nomor 2 guys, tekoni wonge kalau. Aku nek anakku salah, ya tetep ae anakku tak seneni. Gak ono ceritane mantu seneni, gak enak. Tekoni wonge. Anakku salah ya, tak seneni. Mantuku salah ya tak seneni. Ngono. Gak ono istilah pilih kasih. Mantu nomor 2, anak nomor 1 kenek. Salah seneni. Lho ini salah ya, lho ini seneni. Ngerti ra? Ini kata picik tuh lah. Picik. Enak lho. Isuk-isuk ngene iki digo sarapan sik. Bar sarapan, macul. Nang sawah. Lho nang kene ra ning sawah, ning kene ladang. Ya, ladang ya, Kak ya? Iya lah. Ladang. Kebun lah. Ladang kebun. Oh, ning kene ra neng sawah. Nah, sini tuh ada sawah. Kayak nek sawah. Ya iki bestiku lek nang omah, ngerti ra? Selalu menemani diriku. Rasa hadus. Yang penting mangan. Males masak, tumbas. Ngono. Itu gak masak amantune seneni. Mantu iki padha karo anak, Lur. Cuman bedane dhewe iki orang lairke, orang gedekke. Padha karo anak juga. Lah nek mantu mbok bedak-bedakno. Lah kuwi mantu wae kok dadi neraka omahmu, ngerti ra? Kuwi dadi neraka.
ora iso adem ayem. Anake mun tukaran ae, iren-irenan ae. Nek akur karo mantumu, enak. Ngerti ra? Enak. Enak. Ora enak jek segone. Entek sak bungkus lho. Enak. Ada rasanya. Piringnya. Kakak enak iwaknya. Mau? Wah, gede banget iwaknya kok. Belum halus. Kanan. Tipis loh, tapi enak iwaknya iki. Agak keras Bu. Iya. Wah, hiu. Pokoknya nggak, aku karo mantu itu wis hidup permaisuri-permaisuri dan para mertua-mertua yang baik.